Bojoku meteng kalong wulan, bendino ngiler jarene nidam. Kaluhane kudu keturutan, iki nyidam apa kesempatan. Ya bangga nesu, ya radhi wae supayae njaluk kok ya. Wis supayae wae. Lah iya. Dodo cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dhewe. Kita ngomong-ngomong apa sing mbok kepingini, kita tak turuti sing kepingini, sing kepingini jadi kutu keturutan. Aku tidak pernah tenane tak tukone nang pasar jelopo. Kowe pengen pentok, kowe jaluk pentok, kowe nyidam pentok endok, sing akeh emine. Selalu bersama Ovia. Joku meteng telung bulan, bendino ngiler jarene ngidam. Kaluhane kudu keturutan, iki nyidam apa kesempatan. Iku ngono perabotan mau masuk wonten kucili kok kawelamu. Aku meteng kan ku gai wong turu, nyerati meneh kowe mesti. Ya bangga nesu kok wis wayahe. Jamu ya wis wayahe esuk kok ya. Masa. Iya. Wis wayahe ngono piye? Iya wis wayahe maksudku wayahe kilir. Darane wayahe apa kok ya? Bojoku sing ayu dhewe. Dhewe. Kentang ngomong-ngomong apa sing mbok kepingini, kentang tak turuti. Sing kepingini, sing kepang kembang, janji kudu keturutan. Aku pengen pentas. Iya. Sing ono tak tukoke. Aku pengen pentas. Ojo kuatir. Sing dobel adoke. Aku pengen pentas. Sing ate amini. Kowe pengen pentas. Sing gede kowe njaluk peto, sing dobel anjoke mah. Kowe nyidam peto endok, sing akeh emine. Peto, ono anjoke. Kowe njaluk peto, sing dobel anjoke. Kowe nyidam peto endok, sing akeh emine. Jan jalukane buke mau kaya tepak menyidam peto.